Ati-ati sira tangio. Damar jati dimentel ing pulung ati. Wit srengenge godhong rembulan pentil walintang puoh ronggo. Biar padang semerawang roh raino. Iku ilmu madhangno ati. Putuku, ojo lali gak. Banyak ana wetonmu. Danyangmu ngunekno aksara Jawa diwalik kudu dieling-eling. Nek gak duwe pengeling, bukaen atimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam sejarah, salam lestari. Kali ini saya berada di wilayah hutan Ngusian ya, Kabupaten Jombang, Jawa Timur. Di penelusuran kali ini saya akan mengikuti Mbah Jo. Tetap ikuti perjalanan kami. Ya, di tengah hutan ini ceritanya, Mbak. Nggih. Mau kemana ini ceritanya, Mbak? Kelek jalannya urip. Mencari jalannya hidup. Nah. Nanti banyak pelajaran-pelajaran yang kita dapat nanti. Nah. Oke, ini namanya hutan apa, Mbak? Banyu Uyah. Hutan Banyu Uyah. Oke. Nggih, monggo, Mbak. Jadi, teman-teman, kita akan mengikuti Mbah Jo. Kita mengikuti penelusuran Mbah Jo ya. Nanti kita diarahkan kemana, kata beliau, mencari perjalanan hidup. Banyak pelajaran penting, nanti kita tetap ikuti perjalanan kami ya, jangan di skip. Banyak pitutur pituah yang sangat menarik dari Mbah Jo. Nah, ini kita sudah sampai. Setelah menelusuri hutan yang cukup rimbun ya, perlu mencari tempat tersebut. Dan ini lokasi ini ternyata. Sing bener sing temen. Iki tak ulang bab tatanane wong tani. Nek nyambut gawe tani ku gale o tatanan. Sapa sing duwe nang tok? No. Nek tatanane mbah nek ngamek tanduran iku nganggo hitungan mek telu. Kremet, jrembuh, menungso. Iku. Kremet siluman sing ana ora-ora. Jrembuh siluman sing ana embong. Menungso utang gak gelem nyaur. Kudu tiba menungso. Gelek ana tatanan mbok buku sing ana dadune ku paham kabeh. Ana dina, ana Jawa, iku ana jam, ana detik. Iki tatanan wong laki rabi. Pertama iku nggelek hitungan nglamar rondo, dudo, sido, rio. Iling-ilingen catetan sing temen. Ku dongeng ilmu temen. Nggelek sing tiba sido. Nek rio iku udul bareng, nek dudo rondo. Udule tekok dudo, tekok rondo. Milik situ ngelakoni urip sing temen onok dunyo. Nek bab boyongan, nganten boyongan ngleboni omah. Caterten rungokno.
Manuk Manuno Pandito Manggoro Ratu. Sing tiba manuk cek enjo gawe unjal. Enjo miber, enjo tutuk-tutuk. Tapi catetan. Kudu dieling-eling. Nek gak duwe pengeling, bukaan atimu. Piling dumunung nduk poke kuping. Krana lali eling notek bethek elek-elek iso kabeh. Ana rangga semuk ya eling. Ati-ati sira tangyo. Damar jati cementel ing pulunge ati. Wit srengenge godhong rembulan pentil walintang woh rangga. Biar padang semerawang roh raino. Iku ilmu madangno ati. Tuntunane ngamek teko dadu. Coba dadu nih. Iki, Mbak. Amit, Mbak. Beyut. Beluntang. Iya. Sampeyan rungok naik lho. Iki tuntunan weton, sret. Iki tuntunan ulan 36 dino pendak Rebo Wage iki. Lho Rebo Wage 36. Iki kanggo kejayaan sing ati-ati nek kelahiran iki aja mblakrak merak-merak laran wae. Iki kejayaane wong nganggo dodol njaluk teliti. Dino Kemis Pahing kejayaan Sabtu Pon. Iki lanjaran turutan iki tok ora kabeh. Iso terusno dhewe. Sabtu Pon 16 manggone ana Jagat Lor. Anane iki tekok dadu. Wujude dadu pitungan ilmu tekok wong tuwa. Anjing surupe dadu, isine dadu ana telung warna. Siji gandeng 6, papat gandeng 3, 5 gandeng 2. Pitu selikur sing 20 manggone ana Jagat Etan Idul Kulon Lor Hanacaraka Datasawara Pada Jayanya Mangga Batang iki Jawa. Jawa diperang dijike 8 ijik 12 sing 8 nang windu sing 12 nang taun dadu. Rolas dijike 5 ukurae manggon nang dina 7 pasaran 5 semua Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis. Legi, Pahing, Pon, Wage, Kliwon. Manggone ana Jagat Etan Kidul Kulon Lor. Paham ana? Nek kepengen ro isine dino, hitungan Jumat piro, Sabtu piro, Minggu piro, Senin piro, Selasa piro, Rebo piro, Kemis piro. Iki manjingi onok manungso jagat itu manjingi onok manungso iki lah. Jumat onok sirah.
lungguhe Pak Karno presiden. Sabtu ana Gulu sing lungguhe Soeharto. Minggu ana Dodo sing lungguhe Habibie. Senin ana Puser sing lungguhe Gus Dur. Selasa ana Pahak sing lungguhe Megawati. Rebo ana Dengkul sing lungguhe Susilo Bambang Yudhoyono. Kemis lungguhe ana Bumi telapak kaki sing lungguhe Jokowi. Satrio Piningit ngatasi segala tuntunan alam semesta sing ana nisor. Mbo sapa sing dadi mbo gak iso ngarani mbah sapa presiden. Jagat pitu wis dinggoni presiden kabeh. Dadi iki dadi mbo gak rumba. Iki lho jagat pitu wis total. Dadi Jokowi kuwi ngatasi tatanan donya. Sampeyan ndungokno. Mbah mau ngucap tok. Pitu dijike telu. Iki papat. Sing telu manggone nang Ulan 30 dino nang antenan lanang wedok wali. Sing papat nang kiblat etan kidul kulon lor. Telu dijikik siji jik loro. Lungguhe nang lanang wedok rino wengi padang peteng. Ijik siji tukokno Suroayu jambe ayu kloso anyar bantal anyar kekep anyar ngaron anyar lebokno nang gedhong Sirono Denok. Engko bukaan nggo kamar iku isi apa kekep iku takir isine telu tatanane pikir sing bubak jagat iki subakir bumbu pawon bumbu jaringan iku sampean pahami bumbu berai sampean pahami telu kok ana ndok iku mlethake meneh dadi menungsa iku buka nang jubresen. Titik. Putuku, aja lali gak. Bancak ana wetonmu. Danyangmu. Darane danyang ku sing mengkoni mbok pojoke desa. Paham ana mbok aksara hana caraka. Nek kepengin sukses, njalukmu apa, karepmu apa? Ngunekno aksara Jawa diwalik. Kuncine dina. Nek dino iku akeh Sabtu Pahing ku 18 ana caraka ping 18 titik 7 mun ana ana caraka iku ping 7 paham ana cung nduk Pak Dewe dukun yai tontoken bajong teng alas banyu uyah menungso kabeh kepengin diuyahi iwak sing paling enak iku uyah manggone nggih sebelah timur utara ngajaran bener dak wis titik sak ngono ae nduk cung Pak De mbok de sing pinter sing gak pinter wis cukup sak ngono ae meneh maneh.